mangkel ta wong kowe. Ya sing tenanan kaya wong sing buta niku lho. Oke, artisnya Tini Kuncoro ini adalah artis yang luar biasa, pernah pentas di luar angkasa dalam rangka Walimatul Khitan Alien. Mosok manusia planet sunat? Mosok sunat? Sunat. Ya. Oke, langsung saja kita panggil Bolo. Ada artisnya Tini Kuncoronya Indonesia. Waduh. Sangar. Oke, langsung kita kasih ada DJ-nya dari Cipto, larasnya Indonesia Bolo. Oke. Diwangga Audio. Ana kode barang. DJ Produksi. Waduh. Juga jangan lupa untuk menjadikan semuanya bisa disaksikan di live streamingnya Tini Kuncoro Official. Bisa di like, subscribe, komen. Mohon dukungan penjenengan. Juga bisa disaksikan di TikToknya Kismaran Bagong. Juga TikToknya Big Bose Tini Kuncoro FB Pro mangke saged nyuwun disepil-sepil. Oke, langsung saja kita panggil. Ada artis yang pertama. Ada Iko Kuncoro. Oke Iko, tunjukkan pesonamu Bolo. Kasih goyangnya Ko. Yo. Jos. Oke. Matur nuwun, terima kasih. Seperti sudah tampil di menjadikan semuanya. Kita panggil untuk artis yang kedua. Ada siapa dia? Bella Kuncoro. Bella. Alah bel di belen. Oke ya Bel. Tunjukkan aksimu Bel. Goyang bel. Aduh, alah. Zo. Alah. Ame mbok gawa ning ndi? Tak gua. Aja. Gue mangga piye? Saidan. Oke, terima kasih dua artis sudah hadir di hadapan dengan semuanya. Langsung saja kita panggil artis yang ketiga. Ada Santi Kuncoro. Santi. Goyang deh. Kasih senyumnya deh. Yo Dek Santi. Goyang dulu. Oke, terima kasih matur nuwun. Langsung kita panggil untuk artis yang keempat. Ada Anggun Kuncoro. Anggun. Ayo Gun. Oke Anggun. Kasih goyangannya. Anggun. Senyumnya mana Anggun? Oke. Asik. Goyang model sepeda. Yo. Jos. Oke. Sudah 4 artis. Kita panggil artis yang kemudian. Ada Amelia Kuncoro. Amelia, ayo Mel. Amel. Tunjukkan gayamu Amel. Asik. Kayak dispenser deh. Asik apa? Metu ki banyune ude. Kayak dispenser kok pesing. Oke, terima kasih matur nuwun. Kita panggil artis yang keenam. Ada Widya Kuncoro. Oi. Asik. Oke Widya. Sambil senyum dia cantik. Ayo, goyangnya sambil senyum. Ojo mencucu. Yo. Oke, terima kasih matur nuwun. Kita panggil untuk artis yang keenam. Ada Husnia Kuncoro. Ayo Husnia. Yo. Asik. Goyang. Yo. Oke. Sing ngelak iso tuku es teh. Oke. Kita panggil untuk artis yang ke-8. Ada Anis Kuncoro. Kasih goyangannya Anis. Anis. Ayo Anis. Mana pesonamu Anis? Asik. Alah. Asik. Yo.
kasih matur nuwun. Kita panggil artis yang ke-9. Ada Melita Guncor. Melisa Guncor. Melisa. Goyang deh. Ayo Melisa. Asik, asik, asik. Iki sing paling langsung dhewe ya, Dek. Jos. Oke. Terima kasih matur nuwun. Kita panggil untuk artis yang ke-10. Ada Ega Ayo, Dek. Guncoro. Goyang dah. Sing terakhir rasa diundang. Rasa dipanggil. Biar dipanggil Pak Polisi wae. Iki gelem metune dipanggil karo Dedi. Ayo ngono. Ayo Samdi. Oke. Iki yo penyanyi lah, Dek. Oh gak. Tak kira tandur kancane sapa mau. Anu koncone lek Samiatun. Oke. Kita panggil untuk artis yang satu ini dengan Tak gowone tak kemahne properti barang HP. Ben kita sangar. Oke. Mosok Langsung poso- saja Duit. bolo. Ayo gowo tangane. Ada siapa? Flexi Menawati. Yo, Flexi Menawati, Sinden Gali. Ayo. Malah dodol es. Dang, ayo lah. Koncone lek Samiatun ngedede. Ayo tak Oke. kandhano lek Joko ben di blower karo lek Joko iki. Aduh, Flexi. Lek Joko di boleh Joko. Lek Joko ki blower lek. Aku malah gila. Flexi, jangan terlalu rendah. Nah, ayo Dek. Piye, Dik? Piye kon lapo? Kon lapo? Yo pamitan. Oh, pamitan. Oke. Gantian. Oke. Kowe aja cedak-cedak aku lho, Plek. Aku ndak yo wedi kok, aku nak meteng piye kok. Aku mau ngameteng lho. Walek no. Oke, bolo Oke. warna Megonten. Untuk selanjutnya kita persilahkan untuk Langsung saja penjenengan menikmati hiburan dari taman-tamannya Tini Kuncoro dari Bida. Kalinya Tini Kuncoro Bolo. Yo dados. Hati-hati di jalan buat Mas Kis. Perjalanan masih jauh ya. Jaga kesehatan. Masuk Mas Agung.
Wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat wonten megonten mriki nggih matur suwun alhamdulillah awet dek sore iki lho penontonnya full duduk manis rapi terkendali matur nuwun ini ki sing tak senengi wis ora ono hahe wis ora ono piye-piye Gu ora ono isine niku lah karo aku ki ora udut mbok kei kuwi to dedet bojoku gak udut pedet dari Dedi kok pedet Diet ngono lho aku pemenu Dedi malah kleru pedet matur suwun nggih kagem Mbak Lurah seperangkat semuanya warga masyarakat megonten semuanya matur suwun sampun ngrawuhaken kula sak rombongan saking Tini Kuncoro awet dek siang wonten wayangan dalu bablas wonten ketoprakan dek sore jeh tambah orjenan komplit plet. Salah pambukanya sudah, perkenalan juga sudah. Ini langsung ono lagu. Dedi mau wonge nganu atensine Dedi engko apa nyanyi Arjun Iya, kok ya Nauman, nek ana jalukan ya liyane sik. Iki mung mbok jalukane sapa iki mau tanpa nama. Ini lagunya satu ada Sujonyono dan ke Taman Asmoro. Ini apa sayang? Ora iso dadi siji. Ojo Sujono dulu mas. Stamina masih fit anak-anakku. Widya aman. Aman kok terpaksa gitu sih. aman, masih terkendali. Ya, aku pokoknya nak wis gak kuat bertahan melambaikan tangan ya. Aku yang bocah, bocah iki dhewe menang, nak menang drawasi bocah iki kok iso. Jak gulung-gulung ngono lho. Ki ana bos Taiwan ning mburi. Yo masuk yo. Mas Papui. Pak Yoyo. Awan lho tak ngenak-ngenekke lho aku ora mbok ampirno piye to, Dede. Sehat ya, Pak? Pak Yoyo sehat ya? Oke, Mas. Aku wis ngaku sayang kondo sanyatane saka Mosok kok Taiwan 2000? Wis jarak dikelompokno lho kuwi. Iki nggo jajan kowe wae, engko tak kei lagu. Engko tak kei lagu. Nyanyi ya.
Ojo Sujono. Alah, ayang-ayangan. Sik to. Urut to sayangnya, urut ya. Iki mau ada Ojo Sujono terus ngisore ana ke Taman Asmara, terus muara apa? Hati. Muara hati, baru dirimu nanti ayang-ayang. Ya toh, urut tak ditato ki pinu pokoke. Ayo fleksi sini ada ke Taman Asmara. Ada kulkas, Mbok. Kulkasnya jembar. Iki ora kulkas ya, Nduk. Apa, Mbok? Kotak amal. Oh, kotak amal. Monggo nggak badhe ngamal sedekah. Sing badhe sedekah anak apa iki? Anak terlantar. Anak germon iki. Oh gerbone iki aku kok anak. Iki pamuditane sinten, Mbak? Iki mau saka nggak tahu ora tertulis ning kene, Nduk. Hamba Allah. Oke lah kalau Iya. begitu. Permintaan dari hamba Allah. Kasih ada ke Taman Sing penting Asmara. ana duwite ndang dikai. Betul sekali. Ora Masih ana semangat jenenge. Ibu-ibu. Alhamdulillah Dereng ngantuk nggih. penontonnya rapi lho, Nduk. Awet mau Rapi. wanteng do lungguh kaya ndelok pengajian. Saking rapine iki lho ora nganti ndelongo. Kene iki lho ngarepe. Wong iso nyanyi suarane apik. Sarungmu mbok uculi apa wis mari sunatmu? Oh metinting kaya Iku nek teko. dibedil Pak Pilisi mbok lho. Sembranak cah iki. Bareng Tini Kuncoro, Ketoprak Ewang Percaya ada di Jaya Production. Juga di Wangga Audio. Thank you so much. Terima kasih juga buat penggemar setia yang ada di live streamingnya Tini Kuncoro yang udah mengikuti kami dari tanggal 1 sampai selesai ya. Makasih sayang, tanpa dukungan Anda kita bukan siapa-siapa. Sopo toh. Pemantau spesial dompeng. Dompeng yang dari Taiwan, Shishen Niman. Saben wayang serwangi ribat iki ora bisa tansah kelingan sliramu.
kok nyawer to lele sakno. Mendem bae. Abang kok nyawer PK mending kok mendem bae. Ada muara hati Mas Agus. Mendem ngene jayos ngono lho. Malah menak malah bayaran rekoso rek kok nyawer PK. Ibu saya tini kasih tuh Mas. Mbah Jayus, cakepku Mbah Jayus. Seneni wage wingo. Anak ini dua-duaan. Belum ada. Apa le? Sungguh terpaksa. Ada yang minta ayang-ayang jadi Mbah Man di situ ada terpaksa nanti terpenuhi situ ayang-ayang. Oke, Anis. Ayang-ayang. Nah terus apa sing nyanyi? Wih bendino ketoprak tinu kuncoro gol anyang-anyangan ngono lho. Lagi booming-boomingnya. Bendino sing nyanyi ya Anis kok. Masya Ya Allah. liane Anis yo bisa berdua. Ini siapa? Malisa sama Gunawan. Gunawan yang ngidi.
ana jalukan langsung tak bari lagi nek ndali diri durung-durung iki lho. Oke, baik. Urut ya sayang ya, tak urutno ben mboke ora bingung. Dari kanan panggung sudah, kita kembali ke kiri panggung ada Mbah Min. Sungguh terpaksa. Apa nyanyi dewe apa aku dewe? Oh situ oke. Terpaksa Mas Agus. Habis terpaksa tadi ada apa Mbak Iko? Pupusing nelongso. Iki ora lali penggemar berat. Ayo. Teko meneh cahe. Wonge yo teko. Wong bali Romo. Orang ngono ki mau ngojek apa numpak pit, Mbah? Lho, wis bar main nang Bali Romo ndek bengi diparani. Ning Klampok lho iki kok ijek neh. Tekan kene men iki lagune ora ganti tetep juragan empang. Moga anggar 20.000 sesuk aku nak kepoh Dik, godhong. Paranonone Dik. Terpaksa. Ijol iki sini lem-lem. Tak susui. Kok ijol? Boleh. Monggo ada terpaksa Mas Agus. Cewek Mas. Cewek, iya. Cewek. Santi berdua. Jongko bariki ya sayang ya. Iya. Iki sing ngene sih. Mbak Men, makasih ya. Dedi, tangannya ganti dong, tangannya gak pakai tangan bagus. Pesugihanku tambah siji. Mbak Yu, mau goyang? Joget oh enggak, oke. Sungguh aku malu, tiada terkira menadakan tangan meminta-minta. Karena terpaksa kini ku lakukan, hanya ku berharga sekedar mata melalui lagu ku ketuk hatimu. Sungguh terpaksa aku menyanyi, mengharapkan Tuhan bermurah hati. Ayo coba dengar
Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Subhanallah. Lagi iki aku darani ngemis. Kuwi mau sing modale aku, rene iki rene. Sing ngiri iki kowe sapa? Oh, bacok dhewe engko malah. Rene, paroenan, rene. Ingon-ingone tini ndende. Wes sesuk ra sentuk ngetutke anu. Mas Agus sesuk rasa diringi. Yo. Sano. Aja karo nangis, engko nak nangis tak miki lho. Ora ana sing ngeketan kok, Blek. Ora kabeh kok, Blek. Ora. Ngepek oleh lah. Sakno. Nangis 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 utuh. Dedi, ada ganteng dhewe tang tak dut. Nyopek nyopek. Iki lho dipek. Ya terima ngono nangis lele. Cah, engko nek nangis tak sunati neh lho. Ngono kok jare wis sunat. Elah kusik neh, kene jalukan akeh kusik. Krik karo Mas Agus kalah. Det, sing ngiri ki Mas Agus pelayere kei 2000. Sakno. Sone karo Mas Agus kei. Kowe engko dipecah dasmu ra iki. Betang jabang bayi ya Allah. Wes sesuk gue jajan ya. Urutannya ada apa Mbak Iko? Pupus yang nelongso dulu. Kita urut ya sayang ya. Mas Agus, ojo dawu-dawu Mas.
Iki wis sampe rada letoy. Masih ada setengah bulan ke depan ya mos. Mos toh. Wih dire-dire sithik-sithik iki. Los. Urutannya ada pupusnya ngerasa. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara.
Iki urutannya apa neh yo? Aku lali. Nampani duit kok lali. Kok apa, Mbok? Wes Yang 50.000 tadi siapa? terus tekan mati. Baik kok. Ada yang lain, Mbak? Ganti Mas Bro. Terus Nemen. Oke. Oke. Rakari. Nemen. Rumah sakit. Nak kira-kira wis ora iso diatasi Mas, lebokno 24 jam UGD iki lho Mas. Nah, oke masuk ya. Piye? Iki Rumah sakit. perlu diimpus ora kowe? Kono ki sing iso ngimpus bojone Nggih, to. mumpung cedak ayo tak ternono. Lah wagin nyapa? Petintingan gayane panemane cedak-cedak, adoh sithik wis gleleng. Nemen dulu. Terus mau Mbah Jangkung mau. Ah iya. Arjunya habis Mbah Jangkung. Meruntuh kok awet mau kok. Leda-lede kowe. Tresnaku nomor siji Emang elemu menjani janji Kowe tekong larani Usahaku wis ora
persatu dengan aman ya sayang ya. Apa? Habis ini ya kok Mbah Jangkung ini penggemarku apa tahun dek ini loh ya. Mbak Kos. Nganu apa juragan empang Mbah Jangkung. Pokoknya iki selama awet dek Bali Romo sampai engko tanggal 30 Mbah Jangkung kudune 20.000. Ngerti wong aku ki wong rolas dadine ya 5.000-an iki. Pen bengi. Men bengi. Mbah Jangkung matur suwun ya. Ah iya penggemar setia kok ya. Lagunya tak ganti-ganti Mas ya. Dengan juragan empangnya. Nek Gus. Apal, gua agar musik muni apal. Wit. Kalau celui wit di penggemar nunggu. Nih, di koncong kandani kok.
urutanku sudah habis. Sampun ya. Cinta Merah Jambu, oke. Satu lagu terakhir habis ini Sewandoro. Ada Cinta Merah Jambu. Joget sama aku sayangku. Cintaku hanya kamu. Joget toh yo. Nyanyi juga boleh. Dek aman wis. Cinta Merah Jambu. Terakhir yo. Pindah gua nah yo. Yang belum. Anggun, Anggun sini Gun. Sama aja. Rindu hangat
lambene sebong tangan-tangan ya ampun. Rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah untukmu, hanya Monggo Gusti pinarak mriki lho ampun untup-untup teng mriku. Alah rasane terakhir sesuk ngaleh nang godhong melok Mas. Salah ya ini nggih teko. Salah ya ini nggih teko langkung. Wis jam 2. Sesuk tanggap dhewe Mas.